Tani pula menodoi siro kabe Nodoi atau nyeka siro kabe kabah irona Tung kecil-kecil ini duso tun launan Anten larang siro kabe kanten cegah iro kabe anu sakema Mungkabir Mungkong lebur insun awan kum saking iro kabe Si adikum yang biro-biro amal lolo iro Wanita ilukun lan ngelbuakan insun ing iro kabe mudahalan mudahalan ing dalam ngelbu kariman kamu yo. Nek sampean ngedoi dosa gedhe sing dilarang sing tak larang. Mongko kesalahan sampean tak sepuro kabe kesalahan sampean tak hapus kabe kan sampean tak lebokno wane panggonan. Ingkang mulya yaitu wonten swarga. Wala tatamannaw aja arep-arep sira. Main barang fadhola kang paring anugrah saka Allah. Di lawan bak dukung ing setengah kira kabeh ala bak. Dirijali bubar-bubar. Kasih bunuh Mimma saking barang itu asabu Ampodo Malkawi atau Nambukawi Walin Nisa ilaniku Tetap ketui biro-biro waktu nasi Pengitai bagian Mimma saking barang itu asabu Kang nyambut kawi Sopo Nisa Wasallallah amin Qobli Allah temani Allah iku kana Allah sapa Allah bikulli syai'in lawan satu-satu itu wa aliman dadkan mutane wa dikulli ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal akrabun walladina aqadat aywanukum fa'atuhum nasibahum Inna Allah kan ala kulli syai'in syahida Inna Allah sahtu maniku syi'ud Di kulli syai'in Iku kan ala sahtu syi'awa di kulli syai'in Dan sahtu sahtu syi'ci ku aliman kan datkan utuhnya Wadi kulli niku tetap putri sahtu sahtu syi'ci ca'ana datikna insun Mawaliya impiro-piro asobah Mima saking barang taroka kami dan sobok Al-walidani Wal-akrok ilang biro-biro kerabat Waladina luan ake aku datkan Nimpa Obo aimanu kursi Wa'adu
Kano na siro, ing aladina na siwa o ing bagian ito. Inna wa sa dumli ko si Allah, iku kana wa nusuro. Ala kuli siya ini atasi sabun-sabun sisi, iku sahi dan datkan nasi. Warisan wong lanang ya oleh bagian apa terus nyambut gawe wong wedok ya oleh bagian apa terus nyambut kan iku lanang Gusti Allah nyuwun fadli Allah saat temen Gusti Allah niku datang mirsani datang ngawruhi sekabehane الرجال قوامون على النساء بما فضل الله على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله وما فيه قرابهن سوزهن فعيدوهن واجروهن ثم كن رسول الله فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيًّا كَبِيرًا الرِّجَالُ تَيْبِرَ-بِرَ وَنْ لَنَنْ إِكُوْ قَوَّمُونَ بَرْدُ مُوَسَيْا لَنِسَيْا مَتَسِي بِرَ-بِرَ وَنْ لَنَنْ إِكُوْ بِنَنَيْ بُجُوَيْتُ لِمَا سَبَبْ بَرَمْ فَضُلَكَنْ مُتَمَا أَكَمْ سَبَى اللَّهُ بَعْدُهُ مِنْ سْتَنْيَ رِجَلَ عَلَى بَعْدِ wong lanang iku pimpinane wong wedok lan apa sing dianugrahno kaliyan Gusti Allah padinaran kelan apa ae apa napa kok ana sapa ladina min awali sing bondo ngene salihat dai biro-biro ate wong sampeyan berwatu hafidatun urung ngrekso wilo wae bimaring barang kang sama bima kelan barang habito kang rasa sapa Allah wa allati utai wong wadon dahun kang wadon tiro kang engguri ya ladina wa idu nama kono turun sira ing wong wadon wa juruhun nama yang kriya sirah yang wadon firma baji indah biro-biro gontu bisa ranjang padri buhun mukula sirah yang wong wadon kainah tuan aku mukula menurut sopa wong wadon yang sirah ala tabuhu baca nyupri sirah alaihin na yang atas wong ake sabiran yang wadon inilah wah asa temennya Allah iku ali yang datang luhur kabiran sorkam aku dia ngeripi usia Allah jelas no wong lanang iku pimpinane wong wedok sebab kalian Gusti Allah wong lanang dikaikan anugerahan lebih daripada wong wedok makanya kan warisan yo dua kali ini kalian wong wedok wong wedo oleh bagian siji, wong lanang oleh bagian loro dobel. Wong wedo soleh iku, wong wedo bagus iku, wong wedo sing taat nang bojone, sing jaga nanggone rahasia bojone, lan apa sing dijaga kalian ora. Wong wedok sing loso sing purik tuturono
mari ngono pisau ranjang. Turune kan, ngene kan. Nek perlu ya dipukul. Tapi nek wong wedok wis nurut nang sampean, ojo alik golek dalem. Ojo atik golek dalem dadene sampe pukul. Batilan itu mentia yang dalam dunia, wajah hilang ngumpul malah dalam dunia, walman hilang hilang. Indah kan, kamu kesanggup si Romina itu. Kita kerja Sumarang makanan pokok kita cukupkan kita. Soalnya ini apa sih? Ngobrol boleh cuma dimengku atau ngobrol cuma. Warman iya teh warman ilanya kalima maring badang indah ke amat sanding iluminasi. Wa kalau mau teh lu di barang berubah tinggal. Iku ayus bola. Ayus sila yang terlukulakan. Sapa Allah kalau bagai nabi sih pada bayi akan yang alaika ing atase umro ka ing mursi awak taka atau waktu iya bayi siro lang ngekeno opo wong lamaka ing sejoiro awam maka langsung sepuluh bila fahita din fa'atako kota ila walato ila walato ila kora ona manfaat itu orang yang sudah ya kan dia berkata kemak-kemak ni abi darin saking abi darin anna usatunya abi darin iku kolam itu abi darin maturinya kota lani mata ini sunoku hamu ya umin mer nusano waktu sedino lantu derika ngorai sunoku hamu ing ya umin. Aku dipateni kamu selesai gitu. Aku orang bakal nemu ono iki dino kila diaturakan wakai faiku kaya abadarin kau temukun ham. Ya abadarin ya abadarin kau lamatur abadarin ina malisa dunia malis arep-arep insun iku jawas ngliwati apa amat ajali ngajali insun
Warabi uteka bimbapati kual kol suatu atas bil kol di kelana iki singkat teno kata males wan nisian ulang lali akhirat imarina yang kata kalau satu isi kata-kata ninggalaki arep-arep alai soto wilahi murid kang suwe murid kang tuwo pala tadi guru kan ora ilang sira al maut ing mati wal qabr lan kubur sama kala ayo kanu semua sanjange ali inna ahwaza sedone luwe nguatir no bareng aku buka kubur alaikum ina kasih wa mafet iku bisnan dulu perkara kalau sing paling tak kuatir perkara sing paling tak kuatir no sampean kabeh ana loro siji tulu lamal dawane arep apa lamunane wati wa ulawa an nuruti wa nafsu dua ini. Iki sing dikuatirno sayidina Ali. Sing tak kuatirno ya loro iku arep-arep. Terus manut nang kesenengan. Ala ilika wa inna tulal amal satune suwene lamunan iku yo sing. Ilang maksude malih to. Apa tul ala irodae. Suwene lamunan, suwene pikir-pikir, suwene niku ngelalek no akhirat patiba alawa utai tiba alawa iku ya subtu nyega anil haki sake barangkang faidan nalikane iki lali ya siru dati apa fikruka pikiran siru wa mu'domu amrikan agung-agung yang berkoro yuki hadis itu di dalam cerita itu nyawa asbabi ais dan kira-kira sebabi kunci itu tapi sebabil kholkin dalam kekancan makhluk wa nabiya rasbada makhluk Pai suruh maka tadi atau sepama alkohol buat di bidak di sebab membunuh mikir no luru sebab mikir no dunia kali luru di bawa nafsu wanak ya sebadane Wayak sul mongko dadi atos apa alkohol buati mindal saka mengkono urusan loro kita mikir dunya mesti atine atos wa imane kudu kol iki lembe ya pasopatulan bersine iku bidikril maut sebab lingkati jadi ngelemes nuwati murnek nuwati niku kelawan dikenal Allah wal kobilan mudur kukuran rasa bilan mudur kukuran wal ikobilan mudur siksa wawalan nas bidikril maut sebab nyebut pati wal kobilan mudur kukuran rasa bilan mudur bila siksa wa awal lahir olan kehanan lahir wa idhamnya kunalikan orang apa sayun suci wici mendali sakya mungu dikirillah pamin ayina mungu sokondi ya kuno ono ikuli kolbi kakloti hati iroborit kotun tipis wa sopano lantus disanjangi mawuzan yoko isok
ati dadi bening, ati dadi lemes nek sing dilakon ini ku ndadekno atose ati. Kenapa ati sampean lemes? Kenapa ati sampean bersih? Larangan-larangan Gusti Allah dilampahi. Dan itu boten dadi bersih. Tapi tambah malah kotor. Allah wa ta'ala ya. Ngor. Ya, ya. Thank you.